Mlarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu, mana mapan terus digo wayuh bareng malah cangkeme do didi. Mergo ana kiai dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalim templek leren. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci, nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati, mati batang ya, maksudnya buatan mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al maut. Nah, sekarang berhubung manusia iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, nah yo mayit ini kan nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci to ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nak urung didusi ya ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ata'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ora beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Nah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane kowe aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem ku kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Kemudian utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Ini misalnya contohnya ini, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, woe, ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kekno Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Wong melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Mana mapan terus digo wayuh bareng malah cangkeme do didi. Mergo ana kiai dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalim templek leren. Alasane wong ini nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek asem ae memang saku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayuh kene sing nyalami templek ra wayuh kono. Itu langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono kan. Ya kiai sing latihan sing papan atas ya iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat nggak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat sapa? Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih eling keluarganya, karena orang Mekah itu keluarganya Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal lah berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae, Cong, nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak Nabi. Akhirnya, lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho, wong sing di selera waras, biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu, wis keren, wis sugih, kepinginnya jaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas Nabi sepuh. Kowe ngem Nabi gak ile, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki, Bakas. Lah, Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku di pangkat jaluk. Sangka ngekeki kok guri-guri di pangkat jaluk. Nangis wong Ansor, nangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wes aja kowe sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi, saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul, toh ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba, macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh, padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek nggo gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben do gelem Islam to, Islam sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula radina qismatan, terus masyhur. Mpun Nabi, kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh. Merasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab mbek Ruhin. Ruhin melarat, sarapan tak kei, duit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Konco kok ngono. Wis betul di rumah tuh cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di konco akrab, melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku, sepurane ya aku kesusu. Mulane jare Imam Syafi'i, konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah, iku nang Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong rumah di Jakarta mobil kosong kok ora di. Lu ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya sing lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene, wong agak wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno, nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, gak usah diangen-angen, masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan, kok ora tok mbok kei, sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane dekne iku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah, iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin, ora ono. Masa saiki ora kayak salah kaprah, malah ulama aja zakat, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin, ya ora ono. Iki kan orang-orang keren, kudune dengan Islam memberi, kok malah bola mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka, padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan, semua ini kula mau nerjemah apa sing didhawuhno Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun, nak Nabi nerang itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut أوتيت جوامع الكلم. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. أوتيت جوامع الكلم. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman, kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuh lucu Nabi. Dawuh ringan nih. Jong, delok wong sing tak kei wedhus, bar mulih nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulih, sing seneng unta tak kei unta ya mulih. Engko kowe mulih nggawa aku. وترجعون أنتم برسول الله إلى رحالكم. أترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله. Wong Mekah bar tak kei mulih, tak kei mulih. Terus kowe kok mulih nggawa aku mara Medina. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pomong gak kena kabeh mau. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Mulane Rasulullah akhirnya bakdo Fathu Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis dunya kekno Mekah, Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuah lah. Cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh ngamal sithik ya kepentok akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin, sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, bu RW. Dan protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indallah. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah, saiki gak kang wong dilatih derajat dunia. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat Isya lah, nak tahajud gitu ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu أعظم منا, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahli badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning dunia cek RT, cek RW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing وللآخرة خير لك من الأولى kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong keriting-keriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho, kok aneh, wong soleh kok orientasi dari akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantas kacau pancen zaman akhir. Nah, gak masalah pancen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dulu kudu untuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning tinggal wong soleh orientasinya akhir. Akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. رضينا بالله قسما apa لنا لنا علم وللأعداء مال. Tapi sekarang enggak. Orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan. Nganggo kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di coro kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangon 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridhane Allah. Ya wes mulang mari ridhane Allah. Cek entuk dunya cek ora wes seneng wong mulang mari untuk ridhane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun krungu ana mubalig mau pidato 2 jam untuk 2 juta, gembang mestine ra aku. Lho, iku lama opo iku dadi PHK iku nak. Nak wis ulama wis bangga mbek mulang, mulang mari ridhane Allah titik wis. Nak golek ridhane Allah ya wis dunya dianggap sepele. مع السلامة في أماني شيخ.